Yan wakot ala kalmasibu. Apakah kamu tetap santai? Wong wis berambut putih. Apakah kamu santai? Wis rambut putih. Ya. Nah, sampean ndelok walaupun tak gawe langganan khusus kowe. Biyen kowe wis tau ya. Umur 40 tahun kok urung tau mimpi petok Kanjeng Nabi lapo wae. Umur 40 tahun kok nduk petok mimpi kok petok Kanjeng Nabi uripe iki gawe apa to ngono. Iki gawe guru sekumpul 40 kok urung mimpi petok Kanjeng. Atana lha kuwi melehke jenenge. Atawanian. Asline apa ganti atawa atatawana artinya ngendi ngendi kok nyante wae umurmu ki bertambah rambutmu wis putih untune wis do ompong ya mripate wis ora cetho nah namake ya. Ya paling ora wiridan. Aku mohon terus ngijajahi wong puji dina. Kok metu terus puji dina. Puji dina metu aku terus ngijajahi puji dina. Jadi setiap hari iki puji ya, muji karo dina. Apane mene bojoku wiridan apa sih puji dina wae. Iki wiridan Imam Ghazali. Imam Ghazali sukses dan hilang kesusahane iki termasuk manfaate puji dino. Manfaate puji dino. Lakoni sampean puji dino. Asline wis biasa-biasa dilakoni kuwi, sing biasa-biasa diamalke. Aku tapi karo bojoku rasa pengekel, jane kan ping 1000, jeneng 1000 ping 100 wae. Sedino sewengi ping 100. Dino Jumat. Iki malam apa kan saiki? Malam Kamis ini subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Para subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Itu musuki. Puji dino dewe meneh. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Ana sing subhanallahil azim wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi. Padha wae. Sing penak sampean piye subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Ping 100 wae dino-dino. Bismillahirrahmanirrahim wa hadfu amilin muakidim tanak wa fisiwahu lidalil mutasak wa hadfu hamilin muakidi utai buang amile masdar kang naukidi iku imtana'a jadi kecegah apa hadfu membuang amilnya masdar taukid ini tercegah. Jadi masdar taukid ini amilnya tidak boleh dibuang. Dorob tu dorban, dorob tu buang sapa ingsun dorban kelawan dorob buang. Dorob tu mukul sapa ingsun dorban kelawan mukul tenan. Ini tidak boleh dibuang amilnya. Dorban, moro-moro dorban tidak boleh. Moro-moro dorban tidak boleh. Akan tetapi wafi siwahu lan ing dalam sahliane hafu amil muakid lidalil krono dalil mutasaun utawi nggon kajembaran. Sedangkan selain masdar taukid berarti masdar nauk kalau masdar adat ini boleh. Contohnya apa? Kam dorabta zaidan, berapa kali kamu memukul Zaid? Dorbata ini dua kali. Dorbatan satu kali. Atau masdar nau ayu sairin sirta, bagaimana kamu berjalan? Jawabannya sairo zaidin, aku melakukan ini kau yang melakukan Zaid.
tegak lurus orang jinglu. Aku mbiyen tahu ono kiai alumni Magelang. Iki nak mlaku ndangak terus namat ke langit terus. Ya, Kiai Mawar. Kiai Mawar. Itu gurune Gus Fadlu. Gus Fadlu putra Mbah Din. Mbiyen tahu wong Jogja kana mondok ning Jogja. Ngene iki ndangak terus. Kaya Narada. Kaya mlakune Narada. Narada. Kan atine kan ndangak terus ya. Lah kuwi jenenge kaya mlakune jek. Ana mlaku mendiklu terus sampai ra ngerti dalan. Kaya wong golek-golek tegesan. Iku lakune dudu ya. Ya. Jadi mlakune macam-macam. Nah, kene mlakune tolak sedek dibujuk dia. Ceklungan ra weruh. Gampang ya, membuang amil masdar taukid ini tercegah karena masdar taukid ini untuk menguatkan amilnya, dikuatkan kok, masuk kok dibuang. Sedangkan amil masdar adat, masdar nau ini boleh dibuang. Seperti jawaban dari pertanyaan berapa kali kamu mukul Z, dijawab 2 kali, tidak perlu saya memukul Z 2 kali. Yang 2 kali cok itu wes boleh. Ya. Bagaimana kamu berjalan? Saya berjalan koyo Narada. Ya. Wal hadhu hadmun ma'atin badala min fi'lihi kana dalanil ladz kandula. Wal hadhu utai buang amil iku hadmun wajib. Lah saiki amil wajib dibuang ini. Tadi tidak boleh dibuang amil masdar taukid, yang masdar nau boleh, tapi kalau ini wajib dibuang. Wal hadhu hadmun membuang amilnya masdar iku hadmun wajib ma'atin sartani masdar teko badal halide dibadal min fi'li saking fi'ile masdar, yaitu ketika maf'ul mutlak atau masdar kui menjadi ganti fi'ilnya. Karena apa? Karena layal juju al-jam'u baina badal wa mudal minhu. Wong badal sampean ganti-ganti yo. Pasti dengan rata teko. Eh, aku dibadali rono, ganti tahlil maka tahlil rono. Ganti yo. Isi ceramah kono. Ora mungkin ngulur mangkat bare kok kongan. Ganti badal itu ketika mengganti modal minum tidak boleh bersama layak juju al jamu bainal badali wal modal minum ki alasane, makanya wajib dibuang. Seperti contoh kanadlan koyo masdar nadlan alat yo nadlan aladi asline aladi ki aladi apa aladi ki aladi kandula aladi yo nadlan kandula kang fiile lafal undula kang koyo fiile lafal undula. Jadi seperti halnya lafal nadlan yang fiilnya undula, undulannya dibuang akhirnya menjadi nadlan. Karena apa? Ini adalah mengambil dari syair sing terkenal. Syair pencuri jenenge. Syair pencuri. Di syair dalam nadlanil lankandula ini, nadlan ini adalah syair pencuri. Jenenge Aksa penyair. Al Aksa penyair jenenge. Ning kene ana. Ini ra ana. Al Aksa penyair ya. Nah iki sing saka pelosono. Al Aksa penyair jenenge. Ngene iki. Alahina alhanna sajalu umurihim fanadlan zuraikul malanadlal sa'alibi. Ah ya sampeyan bengong tok ngrana tulisane. Iki Imam Ibnu Malik mengambil nadlan, contoh nadlan ini dari syair Al-Aksa ini. Penyair yang bernama Aksa.
Alahina alhanasa jalu umurihim. Alahina alha ing atase mangsane nglalekake anasa ing menungso apa jalu umurihim. Agung-agunge perkorone nas. Fanadilan mengko nyebrot. Nyebrot ya. Nyamber. Ambillah dengan cepat. Wah, ini pencuri. Ambillah dengan cepat. Zureku, ya Zurek, nama orang. Almala ing bondo nadgal saalibi kaya cepete nyolongi kancil. Nadalan saalibi kaya cepete nyolongi kancil. Hei Zurek, ya Zureku aslinya. Ya Zurek, saat orang-orang lengah dan sibuk dengan urusannya masing-masing, segeralah bertindak dengan cepat. Segeralah bertindak, ya. Curilah harta mereka dengan cepat kilat, secepat kancil. Ketika orang-orang lengah, orang-orang sibuk dengan urusannya masing-masing, ambillah secepat kilat, koyo kancil nyolong timun. Lah adalah saalibi, saklap ya artinya kancil. Ono tapi saklap ono ning aku goleki arti terjemah syair iki tak goleki ning terjemahan googling yo. Anane kok seperti serigala iki menerkam sing kancil iki yo. Saklap kan kancil. Secepat kancil. Nyolong ti timun. Wong Jawa kan sering ya, sampean ngerti ora kantil nyolong timun, ya. Ning hutan iki sepirano panganan, kantil golek panganan, wis baru mlaku-mlaku, lho, ana timune Pak Tani sing seger nih. Ah, mestine Pak Tani rak popo ah aku nak njupuk siti. Akhire njupuk siji, panas. Oh enak mesti seger. Ah meneh ah paling loro rak popo. Ya ngono. Terus ya ngisuke wis rada wareg ah bali. Wis ngisuke meneh. Wah, yo Pak Tanine kroso akhire. Pak Tanine, wah kurang ajar iki sapa iki nyolong iki. Lah bukan karo butane, Bu, iki piye, Bu? Ah, dari wong-wongan we, Pak. Dari wong-wongan. Akhire orang-orangan sawah, gawe orang-orangan sawah. Kuancil isu-isu Pak Teko. Ono Pak Tani tak teni kene sik. Lah diteni sik. Kok suwi Pak Tani ora lunga-lunga. Pak Tani ne ora lunga-lunga kuwi. Ya orang-orangan sawah. Akhire mosok wong kok ora nguyuh, ora ngising. Ditunggu awet sesuk tekan dhuwur. Ah mosok ora salat dhuwur bareng. Kok ngatik tok. Lendelela, penculai mano di sini, apa tadi kok di sini pil? Akhirnya kantilnya melebu, maju banget, Pak Tani, celok ke, kilo Pak, ayo mangan Pak, bareng Pak Timun, aja berapa? Wah nyolong enak ya, wah isu-isunya Pak Tani kaget, lu kok jawab tak kecolok, wah, kipiye Bu, solusi deh Bu, di sini gue. Dikai pulut, ngerti pulut. Bin kantil. Nang sawah kok jangan manuk juga istrum ya. Aku ana wong Kendal ke ana sawah sing bin ora dicolongi manuk kae istrum. Wong iki kesetrum. Dikali wong iki kesenggol kesetrum. Yo mati. Wong Kendal ke piye? Anu. Yo wis biasa kuai pulut ya. Kuai pulut ngisuke ngono kantil. Kan rela-rela akhir ketangka. Kuwi nak sing berlanjut kan ana sing digawe luwangan terbaru kecemplung ya kaya ana gajah omoso nek ana kancil nyolong timun kok ana gajah lho iya gajah timune rusak kabeh. Ya. Lah ini syair nadlan iki artine ana sing nyebrot ana kare nyamber. Nyamber karepe apa? Secepat kilat. Sair pencuri kok. Sair pencuri. Ora terus sair ge nyolong ora. Ora dong ge nyolong iki. Ala hina pencuri itu adalah apa? Melihat kelengahan kita. Nah, kita lengah.
akan diambil yang paling berharga. Setan iki yo ngono. Sing jenenge khonas. Alladzi yuwaswisu fi sudurinnas. Minal jinnati wan nas. Sama nak arep salat kok kilingan macam-macam. Ya diganggu khonas terus, kecolong salate sampean. Ora duwe salat sampean. Lah ora ono nilaine. Wong ngalamun tekan ndi-ndi. Salate ngalamun tekan ndi? Ndi makane sampean nek durung salat ya paling ora auzubillahi minasyaitonirrajim. Auzu billahi min syaitonirrajim. Mati misari me akolak. Ora apa-apa. Dunmu sering ora? Jadi kadang wong kesusu. Arab salat kuwi kadang ora mangkel, ora pati yo mangkel nguyu iku ora pati yo. Dikuat ngono lho. Beda nek wis mangkel kok kudu ning kamar mandi. Ya. Buang air kecil ngono. Tapi kadang dikuat wis ora apa-apa lah. Lah kadang kala iki kan aku ngentot apa ora. Lho kuwas wis sik was nyuwas wis sunduri. Menal jinat kuwi panas kuwi. Khonas kuwi beda ngono kuwi. Jari ini rambutnya siwe dicabut. Tut, orang kentut, orang kentut. Makanya Kanjeng Nabi tahu jauh kan ngati, ya, tahu jauh. Sing penting sampean orang kerungu ambu, orang kerungu suworo, orang mambu, orang menghirup bau rak enak. Kanjeng kan rasa apa? Lah kuwi sampean sak durunge sok laki kurang maca ta'awudz digodha setan. Setan khonas iki wudu ketika ana azan dhek mundur. Mlipir jikonangan. Wah, kayak ngusir aku mlipir. Maling kadung konangan ngono. Ya. Ki adul tanggalan iki, adul tanggalan. Adul tanggalan. Nggih kula ngono tanggalan. Lho duitku kok dicukuk. Konangan nggih. Wah, kadung konangan kok ya. Nek ora konangan ya meneng wae. Terus ana meneh sing anyaran apa jenenge? Wong anunan PLN kuwi ya. PLN karo speedy moro-moro ono laptop ilang ono kaya-kaya ning ngono kuwi. Yo ati-ati dhewe sing penting. Karena apa? Ketika kita lengah alahina alhanas jalu umuri. Ketika kita dilalaikan karena urusan masing-masing. Fanat dilan juret, juret. Secepat kilat ambillah almalah harta mereka. Nadal sealibi seperti secepat kancil melong timun. Secepat kan kancil dalam mencuri. Wong iki lengah ya. Lah nak dalam ibadah sampean kuwi sing ganggu ning salat kuwi jenenge setan wilhan. Ana sing kene wilhan, ana sing walhan. Ya, sing ganggu rumah tangga jenenge dasimah. Sampe nek ribut padu ya, audhu min dasimah. Asa menunggu di bujuk. Kerumane panik guru gue ngomong sama aud bila minat dasima, aud bilai minat dasima arrojim, aud bilai minat syaitoni dasima, aud bilai minat syaitoni wilhan. Menurut kenal. Tapi aud bila minat syaitoni arrojim boleh. Kalau tuh cukup. Gue setan kapan mungkin orang kenal. Sing teko setan nopo kok ya. Ya, ini setan. Tapi setan itu amat sengsara dan kecewa. Ya. Makanya Kanjeng Nabi nak sering Jumat subuh iki macane apa? Hamim Tanzil, tu surat As-Sajdah. Naksu sajdah. Ki mau sinau ngene iki aku buka-buka iki dibel kaya karo sedulurku Sumatera. Ya. Mbok kandungeni tapi jarak jauh. Tak bukae Quran. Iki malah karena surat sajdah. Lah keistimewaane salah satunya adalah setan iki nek ana wong maca surat sajdah dia lari. Nangis ki. Setan nangis. Lah yo aku kon sujud ra gelem. Aku kon sujud kan ya Allah ki aku mau. Sukon sujud ning napa? Ngarepe Nabi Adam. Iki malah wong ku maca surat sajdah baru ngoji apa rukuk karo sujud. Nelongso. Makanya Kanjeng Nabi
ana sing ngandani sak durunge turu maca surat sajdah karo surat Fatihah. Sajdah karo Fatihah. Wes yo, iki ming syair pencuri. Lah, kita jangan lagi amal kita dicuri. Salat ora khusyuk, iki jenenge dicuri. Yo, salat kadang harus dikai was-was. Pergo kurang ta'awud, yo. Kau ini ngentut porak yo. Lalu sampai nurung solat, iso batal porak, cekal lu batal mesti yo, yo. Langsung budu main nih, lo kini jiru solat kok. Neng jiru solat. Dewi Kanjeng Nabi sementara orang kurung suworo, karo apa? Orang mambu bau kentut bau raina. Yes. Ono mana yo kuno. Amal ibadah yang lain, ono sedekah, ono iki kadang dicolong karo setan, iki apa? Karena kurang ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Membuang amil wajib. Membuang amilnya masdar ini wajib. Ketika masdar menjadi badal dari fiilnya. Karena apa? La yajuzu al-jam'u bainal badali wal mudhal minhu. Karena tidak diperkenankan berkumpul badal dan mudhal minhu. Wa huwa ala qismaini. Ini terbagi menjadi dua. Menjadi badal ini terbagi menjadi dua. Ada kalanya wakek fitolab, ada kalanya berupa fi'il amar, nahi atau doa. Contohnya apa? Kiaman. Aikum kiaman. Kumi rasa di rasa sebeke. Kiaman. Artinya kum kiaman. Padahal dia nak nikmat terus. Kum kiaman. Kum kiaman. Kum ngadek kok kiaman kelawang ngadek tenang. Ini saya nyiarke ketua kelas e. Gurune teko, kum kiaman. Padahal asline ora sakai kum kiaman, durung tau ngaji Alfi ya wong ora cilik-cilik kok. Kiaman ngono tok, kiaman. Wah, artine ngadek. Ini yang amar. Ada lagi yang nahi, laku udan, jangan duduk. Ela takut udan. Fiilnya dibuang. Yang disebutkan hanyalah maf'ul mutlaknya. Yang ke tiga contoh doa adalah sakian laka. Sakian laka. Muga-muga udan sakian laka. Muga-muga udan sakian laka. Muga-muga sampean kudanan. Sakian laka. Muga-muga maksudnya sawahe sing kudanan ora sampean kudanan masuk angin. Sakian laka ini adalah doa. Dan yang kedua adalah wakek fil khobar, walaupun ini qalil. Wakek fil khobar al masdar yang berbentuk kalam khobar ini hukumnya qalil. Seperti hamdan wa syukran. Nahmatuhu wa nasykuru hamdan wa syukran. Hamdan wa syukran. Hamdan wa syukran. Sampeyan kerep yo krungu yo. Hamdan wa syukran. Hamdan. Kita memuji dan bersyukur. Hamdan wa syukran. Sam'an wa ta'atan. Sami'na wa ta'atan. Sam'an wa ta'atan. Guru ini nerangke. Kau nak liburan. Ya, aja dolan ada-ada ya. Aja muncak barang. Tak kondok muncak. Yang umaran. Kesasar. Pak sampean tau muncak tau. Yo gawe mbok pisan ngerti ngono tok lho rasane. Aduh kesel kabeh. Kapok.
Tak beda. Ya, sam'an wa ta'atan. Saya tunduk apa? Saya patuh maksudnya. Akhirnya sam'an kan saya mendengarkan dan patuh, sam'an wa ta'atan. Tapi terus akhirnya malih apa? Sendiko dewuh malih ngono. Sam'an wa ta'atan saya mendengarkan dan patuh dan saya taat. Akhirnya kan malih artinya sam'an wa ta'atan malih sendiko dewuh nggih. Ngono to, sam'an wa ta'atan. Ana afalu wa karomatan, afalu wa karomatan. Bekerja dan mulia, bekerja dan mulia. Walaupun ana sing ngarani kole. Dan wajib juga membuang amilnya masdar yang jatuh setelah istibham untuk makna taubek meleh-meleh ke. Contohnya bi atawanian ana toh ngendi-ngendi sira waqot alakal masibu sedangkan ubanmu banyak maksudnya nang kene ngarepe apa kae sing wakeh apa jenenge ngapluk apa jenenge apa wis sing wakeh pisan ya atawanian waqot alakal masibu. Apakah kamu tetap santai? Wong wis berambut putih. Apakah kamu santai? Wis rambut putih. Ya. Sampean ndelok walaupun tak gawe langganan khusus kowe. Biyen kene wis tau ya. Umur 40 tahun kok urung tau mimpi petok Kanjeng Nabi, lapo wae. Umur 40 tahun kok nduk petok mimpi kepethok Kanjeng Nabi uripe iki gawe apa dong ngono. Iki gawe guru sekumpul 40 urung mimpi petok Kanjeng. Atana lha kuwi melehke jenenge atawanian. Asline apa ganti atawa atatawana artine ngendi ngendi. Kok nyante wae. Umurmu ki bertambah, rambutmu wis putih. Untune wis do ompong. Ya, mripate wis ora cetho nanamake. Ya. Ya paling ora wiridan. Aku mau terus ngijajahi wong puji dina. Kok metu terpuji dina. Puji dina kok metu aku terus ngijajahi puji dina. Jadi setiap hari ini puji ya, puji karo dina. Apa nek mene bojoku wiridan apa sih puji dina wae. Iki wiridan Imam Ghazali. Imam Ghazali sukses dan hilang kesusahane iki termasuk manfaate puji dina. Manfaate puji dina. Lakoni sampean puji dina. Asline wis biasa-biasa dilakoni kuwi, sing biasa-biasa diamalke. Aku tapi karo bojoku rasa pengekel. Jadi kan ping 1000, jeneng 1000 ping 100 wae. Sedino sewengi ping 100. Dino Jumat. Hei, malam apa kan saiki? Malam Kamis. Malam Kamis iki subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Para subhanallah bihamdi subhanallahil azim astagfirullah itu musuki. Puji dina dewe meneh. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah bihamdi. Ana sing subhanallahil azim bihamdi subhanallahil azim bihamdi padha wae. Sing sing penak sampean piye subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi. Sing 100 wae dina kene. Mulai bar magrib tekan magrib. Wah ora penak. Orang sing kejembong dino yo awan. Nah, mengi. Lho mengi tetep mengi dinane kan tetep kemis saiki. Itu malam Kamis. Ya wis ra dicicil. Maca se ra apa salah. Ya, orang sing mulai bar subuh tekan barib. Nah, aku mulai bar barib tekan barib. Ya, rasa ping 1000 ping 100. Ya, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Malam ka kami.
malam Jumat, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini kita pihak, no. Kau mau umi, umami, wis ngelakon nih. Malam Jumat, ya Allah, ya Allah. Ya, malam Jumat. Oh, jubi ngeke, jubi sewu. Ini satu, be. Ya, satu, be. Ya Allah, ya Allah. Lagi ini nak satu kok kurang, tambah rong atau. Kau suwi ngomong sih, kau nak wis ning omah, pengen sewu. Ya. Terus Sabtu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Subhanallah bihamdihi. Ya Allah, terus la ilaha illallah. Malam Sabtu. Lah malam Ahad ki sing rada akeh, ono sing ya hayu ya qayyum. Ya latif ya kafi ya mubin. Ya hayu ya qayyum, ya latif ya kafi ya mubin. Ting satu, sampean wah pak kok akeh limo, ya ayu ya koyum entuk. Enak ini kan. Ya ayu ya koyum, ya ayu ya koyum, ya ayu ya koyum, ya ayu yang maha hidup, ya koyum sing ngurusi makhluke. Ning ayat kursi. Nah ya latif yang maha lemah lembut, sing kelembutannya Allah luweh tinimbang pasangan hidup. Bojone mesti pengertian kan. Suami karo istri mesti pengertian. Beras entek mesti tukok ge. Ya. Wis ya latif. Makane Allah latifun bi badi rezeku mai yasa. Ya latif. Ya kafi artinya sing ae cukup. Ya mubin ki sing nyatake, teman. Ya. Mubin ki sing cetho. Ya Allah, aku pengen tajiru. Oh, ya, muga-muga. Tapi Allah luwe paham. Lah kowe nak tuku pajiru lho pajeke larang. Oh ya ampun amun pajiru wis Fortuner. Ah, cilarang. Nggih mbon nak mboten Fortuner Expander mbon, Expander. Mudun menawa tekane Avanza tekane kok Supra. And mek kowe rada larang lah. 500. Supra kan paling 100. Bajek. Ya Hayyu, ya Qayyum, ya Latif, ya Kafi, ya Mubin. Ki malam apa? Malam Ahad. Dino Ahad. Wong jeneng muji dino. Dino Senin, ora selawat dino Senin. La haula. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Dino Senin. Lah dino Selasa baru selawat. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Selawat penting. Allahumma sholli ala Muhammad, sholawat ala Muhammad kena. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kena. Ya, Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad kena. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Selawat Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Selawat ya salam ya berkah ala sayyidina Muhammad. Dino Selasa, dino Rebu istighfar. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ki dino Rebu. Dino Kamis ya balik meneh subhanallah wa bihamdihi. Ki dino puji dino. Ki Imam Ghazali puji dino. Semacamnya pengen 100 ben. Ngomong kurang baru tambahi 200. Ya. Yang penting sampean iso istiqomahe piro. Saya iso 1000, iso ora iso. Iso sing 100 sing penting istiqomah. Kok kowe ini kurang 200. Iso istiqomah 200 baru tambahi. Ya. Jenenge puji dino. Entuk Pak dicicil, entuk. Ya. Bar subar barip 100, barisak 100. Lah. Bar subuh 100, bar dhuwur 100, bar asar 100, entuk 500 lumayan. Ya, 500. Lah nek gelem 1000 ya ping 200. Bar salah. Tapi wis ping 100 bae. Pipo bar subuh. Sampe nek bar subuh wiridan ngene sore ngaji. Ya ora. Itu tangine rada kawanan. Kok wiridan ngene wis ngaji. Wis bapak dilakoni
barisan ngaji. Ora mungkin aku teko bahasa sampe nunggu. Kuwi apa mesti yo. Aku nang nglakoni bar subuh. Lah aku ora bar subuh ora ngaji. Ora ngaji bar subuh. Ya nglakoni kadang bengi, ya. Kadang bengi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben apa? Yes. Wan uban iki wis tumbuh, wis banyak tumbuh uban, kok cek nyante wae. Ben apa? Nambah-nambahi timbangan. Puji dino kuwi mikir kuwi nambah-nambahi amal. Yo. Catetane tambah akeh timbange apa jenenge? Ora ana wiridane bersolat ke Allahumma. Ya Allah, engkau tahu yang aku mau. Bismillahirrahmanirrahim. Tak sampai bisa nadam. Wa mali tafsilin ka imamanna amiluhu yadafu haitsu anna. Wa ma utai masdar li tafsilin kang krana tuduh. Merinci-merinci. Ka imamanan kaya lafal imamanan. Iku amiluhu utawi amile ma. Iku yudhafu den buang apa amil haisu anna ing dalam sekirane pertelo apa ma. Amilnya masdar juga wajib dibuang ketika faedah tafsil. Faedah memperinci lafal sebelumnya. Nahwu qawlu ta'ala hatta idza askhantumuhum fasuddul wasak fa imma manna ba'du wa imma fida'a. Surat Muhammad ayat 4. Asline ngene. Ayat iku awal. Fa idza laqitumul ladina kafaru fadzarbar riqab. Ketika kamu bertemu dengan orang-orang kafir, fadzur barikop, pukul lehernya, pancung dia, ngono. Ini perang kafir, dia yang musuh. Ya. Hatta idza askhantumuhum, sehingga ketika kamu mengalahkan mereka, fasyudul wasak, maka tawanlah mereka. Fa imamanan, ada kalanya kamu membebaskan, bebas kewes, bebas renol. Ada kalanya wa imma fida'an, jaluk tebusan. Wes, kayak keluargaku, bebas ke, tak kayak tebusan, duit piro. Tawanan-tawanan perang dia. Ono sih memang dibebas ke, ya. Kaya Kanjeng Nabi. Iki perang karo jenenge Bani Mustalek. Iki kan ana tawanan. Tawanan iki jenenge Barok. Akhire dibebaske dientuk karo Kanjeng Nabi, akhire jenenge diganti Juwaria. Kuwi Bani Mustalek. Ana meneh Sofiyah bintu Huyayin. Ono. Kadang ana sing dimerdekakan. Akhire apa? Akhirnya malah kaum Bani Mustalek kadung tuan putrine anake kepala suku ne dienduk Kanjeng Nabi, akhirnya dia mlebu Islam. Begitu juga Sofia binti Kuyai. Siti Aisyah sering Sofia, "Hei Bani Israil." Atur laporan karo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi aku DC Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi. Lho Nabi, mbahmu Nabi. Lho saya apa? Bani Israil itu adalah turunannya Nabi Yakub. Nabi Yakub itu Nabi, turunan Nabi Yusuf itu yo Nabi, ya. Mbahne yo apa? Bapak iki Ishak yo Nabi. Yo mbahne Nabi Ibrahim yo Nabi. Yo Bani Israil kuwi Bani Israil, Israil itu julukan dari Nabi Yakub. Artinya dalam bahasa Arab Abdullah, hamba Allah. Yakub Nabi Yakub, dua anak Nabi Yusuf. Nabi Yakub,
bapakmu. Bapak ya kuwi Nabi Ishak. Ya Nabi. Bapak Nabi Ishak, ya kuwi Nabi Ibrahim ya na. Hampir terus Nabi kok ora seneng ngono. Oh iya malah seneng. Asik ra? Sampe nak menangi jamine Rasulullah piye kok? Lah aku wis amare kuwi piman ora? Ora jak perang gembeng yo gedhe iman kok ora iki. Yo. Jadi kelompok Abu Jahal pada nyamari. Wis, ala zaman saiki we wong Indonesia cilik-cilik. Yo. Lho zaman perang Kanjeng Nabi. Yo, perang Badar 313 lawan 1000. Perang Uhud 700. Ono sing ngarani 1000. Nglawan 3000. Yo. Perang ana meneh jenenge perang Mu'tah. Sing terbunuh ana Ja'far bin Abi Thalib, ana Abdullah bin Rawahah. Kuwi Islam 3000, kono 10000. Pasti 3 kali. Wis satu lawan dikit, satu lawan 3 terus. Ora kaya film apa jenenge? Film Asia kae, film Asia. Drakor. Kalau bahasa wong suci sing walahe wong 300 lho. Mati kabeh. Kuwi perang jaman biyen nganggo pedang. Lah saiki sak kampung iso dibom tok tus. Sak kota malah no. Ya. Wis awake dhewe disyukuri wae. Hamdan syukran lillah wis pokoke awake dhewe urip saiki. Lah wedi ra lan jaman Kanjeng Nabi. Diboikot ra iso berdagang, semangat yo poso ngeleh-ngeleh tenang. Kanjeng Nabi biasa telung dino ra mangan. Dewe sedino mangan ping telu, Kanjeng Nabi telung dino pi. Akhirnya sedino ping telu. Ya. Kadang kala dibebaskan, kadang kala minta tebusan. Wis wallahu alam al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.